Duribat dipukul. Dipukul itu dipasti. Di siapa? Duribat dipukulaken. Bisa dipukul diputus. Alaihim ingatase ahlil kitab. Apa azillatu ino aina ma sukifu ing dalam jinggon sukifu dan temu sapa ahli kitab ing jinggon ditemu buribat alaihimuz zillatu dipukul alaihim ing atase wong akeh ahli kitab azillatu apa ino aina ma tuqifu ing dalem jinggon ditemu aina ma wujudu khi namang dia khaitu ma wujudu ing dalem jinggon ditemu sapa sing akeh fala izza lahum wala itisam ora ana mulya lahum kedung akeh wala itisam lan ora ana gawe cecekelan duribat alaihimuz zillatu aina ma suqifu aina ma tuqifu ing dalam jinggon ditemu sapa si wong akeh illa bihablin ai illa kainina bihablin ai kejaba ana kelawan nyekeli tampar minallah wa hablin minan nas lan tampar sanuso al-mu'minin wa wa utai hablum minan nas ahaduhum yaiku janjine kono ya si wong Yahud ilahi marminin bil amani kelawan aman ala adai jizyah ingatase bayar pajak la ismata lahum ghairu dhalik ora ana pangreksa lahum kedue kono si wong Yahud illa dzalik ghaira dzalik liyane mengkono hablim minallah wa hablim minan nas wa ba'u bi ghadabin minallah lan bali sapa si wong Yahud raja'u bi ghadabin kelawan gendungin Allah sayang Allah wa duribat lan diputus alaihimul maskana ing atas wong Yahud apa kemiskinan jadi bayani wa duribat alaihimul maskana lan dipukulna ing atas wong Yahud apa kemiskinan zalika bi annahum utai mukun maskana bi annahum sebab stune wong Yahud ai bisababi annahum lan sebab stune Yahud kanu ana sapa Yahud iku yakfuruna padha ngupuri wong Yahud bi ayatillahi kan pira-pira ayat Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a lan padha mateni sapa Yahud ing pira-pira nabi oleh mateni nabi bi ghairi hak lawan tanpa hak zalika utai mengkono is apa sini maskana bima asau sebab oleh durakanu ake amrullah ing perintah Allah wa kanu ya'tadu lan ana sapa Yahud iku ya'taduna padha ngliwati wakes sapa si wong Yahud yatajawazuna al-halal padha ngliwati akeh halal ilal harami maring haram iki kabeh ayat mestine duribat
alaihimuz zillatu ainama tuqifu. Iki kabeh diturunno ning gone wong Yahudi. Ya. Jadi wong Yahudi ku mesti miskin. Dene apa digawe miskin. Iki ditafsiri dhewe dening ayat dzalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Wong Yahudi ku padha ngafiri ing Gusti Allah. Ngafiri ing Gusti Allah, ngakfuruna bi ayatillah rupane Taurat, digawe Taurat ora gelem nglakoni apa sing ing dalem kitab Taurat. Dzalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah. Rupane kitab Taurat. Wa yaqtuluna al-anbiya'a, lan makani para nabi. Nabi-nabi dipateni. Lah ugeran nabi sing diketokno dening Allah sing dipakani yaiku Nabi Zakaria. Nabi napa ya? Ya. Terus arep makani Nabi Isa alaihi salam diangkat Allah Nabi Isa. Mulane Yahudi ku ora duwe tanah air. Mulai biyen. Mulai zaman Nabi Zakaria, Yahya, iku Yahudi dadi tanah air. Iku siksa sing wis paling gedhe iku nek wong iku wis ora duwe tanah air. Ora ana gedhe-gedhene siksa. Asale ya apa dine asale wong Yahud iku ning gone Palestin dirampas dening wong Bizantin. Bizantin iku Bizantoh. Yaiku Romawi napa Romawi Timur. Romawi Timur iku yaiku sing ana ing Konstantin. Konstantin saiki dikuasani dening Turki, dadi ibu kota Turki. Ayo ngalah ning Ankara, nggih. Mulane iki ayat wong kuno domo nganggo dalil. Dene aku nganggo dalil ora anut wong saiki. Paham ya? Wong sing ahli tasawuf, wong sing ahli wirai gak gelem nganggo iki dalil. Mergo duribat alaihimud zillatu aina ma tuqifu. Iki ayat temurune ning gone napa wong? Ya. Jadi aja sampai ke wong Islam nganggo dalil iki. Padha karo dalil ing atase ayat dawuh Allah Subhanahu wa taala. Ning gone sing diturunaken ning gone napa Qarun. Qarun iku yaiku kaum Nabi Allah yaiku umat Nabi Allah Musa. Lha kok dalil dingen kenekno ing atase wong Islam. Itu yo kurang apik. Ya. Duribat alaihimuz zillah. Dipasti alaihim ing atase Yahud apa zillatu ino aina ma tuqifu. Illa bihablin minallah wa hablin minan nas. Kejaba nyekel tampare Allah. Iki wong Yahud kabeh iki. Wa hablin minan nas tampare manusa. Ulama kuno maknani illa bihablin minallah. Kejaba tampare Allah. Iku apa sing dikarepaken tampar agamaning Gusti Allah. Illa bihablin minallah ail illa biahdin minallah. Rupane gelem napa Islam.
Nek pancen wong Yahudi belum Islam, ilang inane. Wa hablin minan nas. Lah manusia itu sapa? Wong mukmin. Iki jadi pilih saiki. Ai ikhtaru ayyuhal yahud. Pilih kowe wong Yahud. Pilih kowe wong Yahud. Apa karep mlebu Islam? Illa bi'adin minallah. Apa kowe arep mlebu ing atase napa? Wa hablin minan nas. Rupane kowe apik karo napa wong Islam. Lah nek gelem apik karo Islam, melok kule wong Islam. Senajan kowe kafir nang dene kafir apa zimmi. Iki asale, iki ayat. Lah saiki nggo dalil ing atase wong iku ngono iki dene wong modern. Ya, wong iku saiki iso enak nek nyekeli tambare Allah, nyekeli tambare manusa. Ya wis ta, yo man jaman apa modern. Iki kanggo ayat saiki ning cara kuno asale ngaten. Iki wong Yahudi. Wong Islam gak kena nganggo ayat iki. Saiki wis mulai, wis kuno iki, ya. Wis suwe iki, wis 300 tahun sing kapungkur. Sausé wong Islam iki kena siksa, saiki nganggo dalil iki. Dadi meh padha karo wong napa ya? Meh padha karo wong ya? Iki yen gak ana wong Islam. Padha karo ayat wala tansa nasibaka minat dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaika. Wala tansa kudu lali nasibaka ing bagianmu minat dunya. Iki ayat diturunno ning gone Korun. Kudu lali Korun sange dunyamu. Kowe dikai dunya ngono kok lali kowe. Jadi ora kok wong Islam kok dalil iki. Paham ya? Ini asal usulnya biyen. Sedurung Islam mecet. Apa nyepeh? Nyepeh. Saiki wong Islam yo nyepeh sih. Yo aku dalil iki kok padha nyepeh sih. Paham ya? Mergo wong Islam iku biyen-biyene gak kena ana wong Islam kok doya kaya Bosnia iki gak iso. Gak iso iku ora ngira. Lah kok iso? Lah iki budono nek pancen wis padha nyepeh. Paham meneh iki. Jadi sampean kudu ngerti iki akidate Ahlus Sunnah napa wal Jamaah kuno. Saiki wong Ahlus Sunnah Jamaah modern. Dadi nganggo dalil iki lah. Dadi aku dhewe ya melok, muga ngono gak payu kowe. Oke. Paham ya iki ya. Jadi ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس. ضربت diputus alaihim ing atasiat adzillah. Apa rupane ina gak duwe tanah air? Kaya wong Palestina saiki dirampas. Iku ina-inane wong. Jadi wong nek takok inane wong sak urepe langit sak lumayan apa? Bumi iku siji wong Palestina, loro wong Kurdi. Mergo wong iku ra ndina nek wis gak karuan tanah air. Lah sing tak sampe riwayate wong Australia. Iku jenenge wis entek iku wis anu. Jenenge wis punah, iku jenenge sudah dibinasakan ning gone napa ngalam donya. Sak ana wonge ta ya. Lu ana wonge ditumpangi, persoalan wae kok wis gak enek. Iki dhewe wis punah. Punah iku wis entek wis tumpes. Padha karo antamane Serbia untuk menghabiskan apa jenenge? Napa bos? Ya, itu dintekno kaya Australia kaya ngono iku. Nek iso. Ya. Itu Australia kok ana wonge biyen, ya. Ana napa? Wonge, tapi wonge dijloki karo wong penjara napa ing Inggris dibuang ning Australia. Menang wong sing dhisik iku kok paten yo kena.
Mu keplak ya kena, jadi kan ukuran. Iki jenenge wis dudu apa menungso, ya. Tapi wong Yahud ora dihukum sing kaya sampai semono. Iki dihukum dekne mung keleleran ning alam. Lah saiki wong Islam sebagian disoro sing keleleran kaya Yasir Arafat. Tapi dulu wong iso diregani. Saiki ning Malaysia gitu, ya. Ya. Iki paham ya iki kudu ngerti ngaten iki. Jadi iki ayat nggone napa wong Yahudi. Berguduribat iku maknane wis didok. Wong Islam ora ana didok iku. Ana. Wong rungono sing apa azillah, nggih? Duribat alaihi muzillah. Ngono asal maknane iki ayat para mufassir kuno. Paham ya? Lah nek takok mufassir saiki ya mutafsir saiki. Kulane aku nek nazil bukti minat saqafah. Saqafah iku maknane napa Buddha? Napa budaya? Waziruddin menteri agama, wazirut ta'lim menteri apa pengajaran, wazirut tarbiyah pendidikan, wazirut saqafah maknane menteri kebudayaan. Ini legatono cara saiki. Duribat alaihi muzzillatu. Kowe ngerti wong Yahudi kabeh ayat ning wong Yahudi. Sebab bareng kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuk Madinah, wong Yahudi ora gelem iman. Walau amana ahlul kitab lakana khairan lahum. Minhumul mu'minuna wa aktsaruhumul fasiqun. La yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukumul adbara thumma la yunsarun. Saiki duribat wong Yahudi ku didok. Iki putusane Allah, wis gak ngarah duwe tanah air niku. Lah saiki kok duwe tanah air, iki dene dunya niki rubah. Ana wong Islam kok kalah. Lan ora ana Islam menang gak iso. Mergo wis ana duribat alaihimul zillah. Gak iso. Delok wae kapan ana wong Islam kok uke-uke kowe, mlayu kowe. Begini ana Hizbullah, Hizbullah sini wong. Karo Israel diurak-urak karo karuan dhewe ora Hizbullah iku. Dinene wae Hizbullah. Nah ora iso Hizbullah iku mesti menang. Ono Hizbullah kok kecar-kacir ya ora Hizbullah. Setan. Saya Allah duribat alaihi muzzillah. Ngono sampean dadi ayat iki kudu ngerti. Lan ora kena. Duribat diputus alaihim ing atase Yahudi azillah. Apa iman? Iki asal ayat menurut tafsir Ahlussunnah wal Jamaah sing kuno. Kuno iku ora saiki, nggih. Duribat diputus alaihim ing atase Yahud azillatu ino. Apa zillah iku gandil tanah air. Uya sampai ke Jerman dipateni wong Nazi, nggih. Terus ngaleh ning gone Rusia kali napa Amerika. Saiki dikai negara sing ora pate aman terus iso di uya-uya karo Hizbullah. Ning Hizbullah itu ya sembah, ya. Duribat alaihim zillah. Jadi supaya iman iki rada mantap, ya. Mergo Allah ngendika, dawuh Allah Subhanahu wa taala ana ing Al-Qur'an. Setengah ayat wong Yahudi ku sifate gak iso rukun. Ya kok iso rukun? Lah iki ape ana apa? Iki aneh. Jadi kapan iso ngono? Jadi wong Yahudi kok iso rukun itu aneh. Saiki kok rukun. Ya? Maka kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada. Maka apa perang gak iso?
mesti melayu. Mergo summalayun yunusarun. Mesti kowe ora iso ditulungi wong Yahudi ku. Lah saiki kok menang terus. Ya. Ana apa jenenge? Wong Islam wani napa sumbar-bar terus melayu. Jadi kayak tadi. Kayak napa ta? Tadi sama rasakno ra wis. Nah, ngono. Lah pancen wayahe lagi dadi lakon. Nggih. Iki sampeyan kok ning Allah ngendika ila yaumil qiyamah. Kullama awqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada. Wong Yahud Duribat alaihimud dhillah, diputus hidok alaihim ing atas ngakeh apa azillatu iman aina ma tukifu ing dalem dinggon ditemu sapa sing Yahud aina ma tukifu ing dinggon wane ning dinggon asale ning gone Madinah wong Yahud Bisir karo Sayyidina Umar ngalahne napa Palestina. Terus akhirnya Raja Ngulon bisir karo wong Turki. Terus nggone Jerman karo Inggris. Iki lagi aku mengenai Jerman Inggris iki menang. Jerman karo Inggris ana perang dunia kaping 3. Dipateni wong-wong Nazi. Nazi matani wong Yahud. Ngalah teng Amerika teng napa Rusia. Tapi piye? Wong Yahudi iku kapan ana Yahudi negara iku maju. Gusti Allah gawe ngono. Kanjeng Nabi kini kok hijau ning Medina mergo ana wong Yahudi ne. Itu dari keterangan kapan ana wong Yahudi napa maju. Bareng Sayyidina Utsman dipun dadekno khalifah diusir ning Palestina. Wong Islam sing maju yo ning Palestina. Mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu. Jadi semua ikuti tenan wae. Jadi kapan ana wong Yahudi ku negarane maju. Wae ning dunya ngene. Dunia kok keinginane Soviet iku maju, dene ana negara Soviet terus mergo akeh Yahudi. Yahudi ning Soviet iku dilangi ambruk saiki karek negara Rusia karo negara cilik ngono wae utange akeh. Ya. Saiki dia karek Amerika yo maju. Tapi nek ana wong Yahudi wong dadi kuli. Walau wong Medina iku kuwabe dadi kuli kabeh. Sayyidina Umar kepengin nyugih wong Islam iki entek iki. Kuli terus ila yaumil ya apa diusir dengan Palestina wong Medina juga tapi gak iso maju ngono Allah lenggane ya iki dudono kekuasaane Allah subhanahu wa ta'ala kok ngono lah ya mulane kowe iman ning Gusti Allah wong cocok Quran iki yang diusir ning Jerman karo Inggris kapan wong yo wah ora koyo zaman Jerman gaman Inggris Jerman gaman nek napa Inggris sampai Inggris menguasai ke Australia atau di mergo ana Yahudi. Saiki Yahudi minta ning Amerika maju kaya ngono. Sampai saiki jenis-jenis apa direne Amerika. Mergo iki iki Allah gawe kaya ngono sama nangan-nangan iki ayat iki cocoke. Allah Subhanahu wa taala kok cocok kaya ngene lho. Mane Allah ing dalam ayat liya la ikraha fid din qad tabayyana ar-rusydu minal ghayyi. Wis pertela barang bener. Saiki kejadian Allah ngenas kaya ngene iki cetok. Sampai ila yaumil qiyamah cocoke teng mriki. Duribat alaihimuz zillatu aynama suqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas.
duribat diputus alaihim ing atase wong akeh wong Yahud apa azillatu ino aina ma tuqifu ing dalem dinggon ditemu sapa wong Yahud illa bihablim minallah kejaba nggawa tali saking Allah kowe mlebu ning agamane Allah wa hablin lan tali minan nasi sing manusa kowe nek dalem njaluk aman ning gone wong Islam illa bi'adin minallah wa ahadin minan nas iki kei meneh iki diterusno wa duribat alaihi wa illa bi'amil wa'amnas wa ba'u lan bali sapa Yahud bi ghadabin minallah lan bendusane Allah wa duribat lan dipesti alaihim ing atas wong akeh wong Yahud apa almaskanatu apa kemiskinan iki duribat alaihim dzillatu wal maskana iki dikai wa duribat alaihimul maskana Zalika utai duribat alaihimul maskana bi annahum sebab setuhune kone wong akeh wong Yahud kanu biyen ana wong Yahud yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna al-anbiya lan padha mateni wong akeh ing pira-pira nabi bi ghairi zakatin kok sampai mati nabi dalik utai mengkono yakfuruna al-anbiya bima asal sebab oleh durakan wong Yahud amallah ing perintah Allah wa kanu lan ana wong Yahud wa kanu lan ana sapa wong Yahud iku ya atajuna padha ngliwati wates wong Yahud ya tajawazuna halal padha ngliwati ing barang halal ilal haram maring barang haram iku wong Yahud iku materi nabi lha sing dipateni pirang-pirang Nabi Zakaria sadekne wis nglebokno wong bizintoh, wong bizintin, wong napa wong barat, wong napa Kristen. Dilebokno kon mateni Nabi Isa, nang Nabi Isa akhire dipun angkat dening Gusti Allah. Sause iku isih kepengin mateni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane ayate ning gone apa sine dzalika bi annahum kadzdzabu bi ayatillah wa yaqtuluna al-anbiya'a nganggo fi'il mudhari wa yaqtuluna al-anbiya padha mateni ing para nabi maya ngono jajal Dzalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillahi wa yaqtuluna al-anbiya'a. Ngaji fil mudhari. Jadi laman kanjeng Nabi ngono. Upaya kepengin matani kanjeng Nabi. Akhirnya kanjeng Nabi setengah sing matani ya kagus wong Yahud. Mulane ning ayate وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِنْ مَاتَ أَوْ قُتِلَ. Jadi samarno. Kanjeng Nabi ku mati biasa au qutila atau dipateni. Mergo kanjeng Nabi diracun. Oleh ngracun ya pinter sing dikongkon wong Yahud sing tuwa. Wong Arab iki gak iso masak. Masak enak gak iso. Iku wong Arab. Mergo penggaweane perang. Ya. Yen wong Arab iku perang, kancane sak kancane perang terus. Jadi maisahe wong Arab iku perang, nek menang oleh jarak. Nek kalah di pek sak bojone. Wong Arab, ya. Iki zaman apa aja? Zaman apa? Saya jadi gak ana kabar kepengen mangan enak gak ana. Mulya-mulyane wong Arab, wong Quraisy iku wong Mekah.
Sebab dipimpin dening Abdul Muthalib ndahe Kanjeng Nabi. Sederhana. Oleh sederhana mergo pancen bento. Masa enak gak tahu. Jadi wae enak iku nek pancen sangka wong Yahud, iku wong Arab. Sampai jubun iku wae sing masyhur jubun Syami. Sapa gelem mangan jubun? Wong rasane iku ora enak. Iku wae ora iso gawe. Jubun iku saka negara napa? Syam. Kesure jubun iku dicampur karo napa gajah napa khinzir, jabah napa babi. Ning Kanjeng Nabi ora nglarang wong ora roh. Lane kowe ning bab kalahan kok jeru-jeru. Ya. Mergo Kanjeng Nabi jubun saka Syam iku anggere wong kandha nek iku apa? Dicampur nganggo napa? Babi. Ning Kanjeng Nabi ora nglarang. Iki lan sugi-sugi wong Islam sausé perang Khaibar. Nalika perang Khaibar Kanjeng Nabi diajak apa nganano pesta sing masak wong Yahudi, wong tuwa. Nggih? Wong tuwa. Dimasakno wedhus utuh. Iku ya ono wedhus mulai sampe saiki wong Arab iku senengane jenenge masakan kuzi. Kuzi iku wedhus utuh. Wedhus utuh dimasak. Iki yo sak ndase, sak napa sikile, iki jenenge kuzi. Dene Arab ya. Iki kuzi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sausé perang Khaibar nganano pesta sing masak wong Yahudi. Dianan digaweno napa? Wedhus napa? Utuh. Wedhus iku dikei napa racun. Malah wong Yahudi. Bener kan selawase kepengin mateni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lu kok pembelalah kok jadi apa jenenge gawe masakan gede. Mergo ning perang Khaibar iku lesu. Bareng menang saiki apik seneng. Paham ya? Sampai wong-wong Islam padha nyembelih khimar terus dilarang dening Kanjeng Nabi kon ngutahno kabeh lesu. Bareng menang dimasakno kuzi. Wedhus napa utuh. Diracun. Ya. Diracun. Bareng diracun takon wong Yahudi tua iku sing senengane Muhammad iku apa kikil. Bukan Nabi iku senengane barang sing kikil ya. Kikil tambah racun diakai. Bareng kita metantang Kanjeng Nabi terus ngasih sing paling dhisik kikil. Mereka itu sing disenengi. Diangkat arep tok ning gone lambe ditampel dening malaikat Jibril. Ya Rasulullah fa inna fihi summun. Ana racune iki. Ana racune. Bareng ditampel ora dadi dahar. Ditimbali sapa sing masak di rumah saya wong tuwa. Pinter. Apa dia mungtu apa mata dia wedok. Ditimbali dening Kanjeng Nabi mulane tak racun jere wong tua iku aku gen ngerti nek kowe iku nabi. Lah nek nabi ra duwe kanca Jibril. Wah nek panjen nabi iku mesti duwe kanca napa Jibril. Lan ana Jibril gak ngono, saiki aku percaya. Dene aku ora gelem imani lak panjen wong Yahudi kuwi wis abot imane. Aku baru tak kandakno wong iki nabi bener. Mergo kok ngerti nek diracun lan apa? Ditampel. Dene malaikat napa? Jibril. Lah sing metu iku Abu Bakar karo Kanjeng Nabi. Mulane Abu Bakar ora kaderung taun kabeh. Niki apa dipatani gak oleh. Wah iki wong nyatane ora mati. Wong roh. Niki Kanjeng Nabi hukum. Jadi wong kapan ora mati ya wis. Tapi terus Kanjeng Nabi kena penyakit apa
tenggorokan mergo asare napa racun saking man kene ayat zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluna al-anbiya bighairi haqq. Ning gone ayat liya Allah ngendikane Allah ning gone ayat liya biasa iki apa imma ta'au utilan qalabtum ala aqabikum wa may yanqalib ala aqbaihi falan yadurrallaha syai'a. Jadi kalau Nabi wafate ora dipateni nang kena penyakit kena napa racun. Jadi bayar padha karo dipun apa bet ora sih dipateni wong wedok iki. Lha mergo mung ora mateni. Iki hukum Islam, ya. Itu kan sampai kena. Jadi lebih wong mesti tampil. Wes. Kan nanti kena napa penyakit. Nek saiki kena dienggo pitenan. Wong iku nek sugih nggawa penyakit. Ya. Kenapa kira? Ha? Ono wae wong sugih penyakit penting manis, penting macem-macem. Jadi apa ono wong desa sing biasane grugalan kena penyakit Pak enek. Mana enak bukan dua ya. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Jadi ayat kabeh ning wong Yahud, paham ya iki ya. Tapi piye dienggo dalil iki dalil apa? Kanggo tasliyah. Kanggo napa jenenge? Cara dalil ora dalil pas. Cara istilah wong ahli fikih jenenge napa? Istilah kanggo aring kok pas gak mergo iki ayat ning gone wong Yahud padha karo ayat wa apa jenenge wala tansa nasibaka minad dunya. Lah sing apik ora usah nganggo dalil iki. Coba nek pancen napa darurat mergo wonge pancen buluto kabeh sing pidato yo nganggo iki kok iki. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله ذلك بما عصوا. Jadi kita ngerti kapan ono wong kafir kok sampai kafir iku sebabnya maksiat. Jadi ora iso mulane aja sampai maksiat mergo maksiat iku ndadekaken nek diterus-terusno ndadekno napa kekufuran. Mergo zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Manane ya'tadun ngalalno barang haram, ngaramno barang napa halal iku aja. Nggih to nggih? Upamane kowe tok ya wis tobaton ning Gusti Allah ora iso tobat kowe rumong aja sampe nglingarano barang haram, aja sampe ngaramno barang napa halal. Kaya saiki barang haram pirang-pirang yo wis aja mau halal non iso kowe ya apa dene tinggal gak iso ya rumangsa napa dosa. Iku wis apik kowe timbang karo ora dosa. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. ذلك utai kang bima عصوا sebab oleh duraka wong akeh wa kanu lan ana wong akeh kuwi adaduna padha ngliwati wates sapa isung akeh laisu salah ora ana wong Yahudi ku padha tak kandhani wong Yahudi ku ora padha
Lah mulane dijehno. Iki budono wong iku kelompok kapan dijehno apike kelompok iku nggawa kemanfaatan ora ning awake dhewe. Paham ya iki ya. Jadi wong Yahud niku ora padha. Mulane dijehno. Kok lamun wong Yahud iku kabeh kafir dintekno dening Gusti Allah. Lah mulane wong-wong Bani, wong zaman kuno sampai dintekno iku mergo ora ana sing apik babar pisan. Kaya kaum Nabi Nuh. Gak ana sing apik. Semono ki kok gak ana apik kabeh. Yo ana wong-wong wis wis apik. Sedurunge wis ngomong mukmin. Paham ya bang iki. Sedurunge wong mukmin mulane dintekno. Dening Allah Subhanahu wa taala. Lha wong Yahudi iku jare sing apik. Mulane Allah ngendika laisu sawa. Ora ana wong Yahudi iku padha. Laisu sawa. Ora ana wong Yahudi iku padha. Ae ahlul kitab sawaan iku padha. Gak ana sing apik ya. Aja mau gedah uyah. Sing apik ya hukume apik. Laisu sawa'a min ahli kitab setengah ahli kitab ummatun utawi umat qaimatun ingkang jumenengi kang sujud mustaqimah sabitun ahad ka Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu wa ashabi lan pira-pira kanca-kancane kaya dene Sa'labah bin Sa'id Usaid bin Ubaid iku sing Islam akeh wong patang puluh sangka apa dine wong Yahudi wong sing mlebu Islam iku iki nek muk racuk nek muk kabeh muk racuk iku ana 40. Lah merane 40 iku dienggo pugeran. Kowe zikir nek iso 40 paling sithik ya. Ojo kok pitu terus leren. Kalau Jumat ya nek ojo sampai kurang 40. Mergo wong ahli kitab iku sing Islam akeh pira 40. Bareng ana 40 iku kok digawe ora dhisik. Iki pugeran. Wong 40. Iku Abdullah bin Salam sakancane. Wong 40 iku sapa? Ana wong Yahud sing Islam. Sapa Yahud sing Islam? Pirang-pirang. Ya. Iku Abdullah napa bin Salam sakancane. Kaya Sa'labah bin Sa'id. Yaiku nalika perang napa Ahzab. Usaid bin Ubaid iku wong Yahud kabeh iku. Ya. Lah wong Yahud iki dingendikano laisu sawa'a. Ora ana sapa wong Yahud iku padha. Minhumul mu'minuna wa aktsaruhumul fasiqun. Ngoten. Min ahli kitabi kusna sang ahli kitab ummatun utai umat qaimatun ingkang jumenengi kelawan hak yatluna ayatillah padha maca kabeh pira-pira ayat Allah ana al-lail ing dalem pira-pira tengah dalu wa hum yasjudun utai wong akeh iku padha sujud kabeh. Sapa rupane ka Abdullah bin Salam, Abdullah bin Salam lan sak kancane sapa mau setengah saya yaiku apa? Abdullah bin Salam lan Sa'labah bin Sa'id Usaid bin Ubaid sangka wong Yahud. Yatluna ayatillah padha maca akeh pira-pira ayat Allah ana al-lail ing dalem pira-pira wengi dalu wa hum yasjudun
utawa akeh padha kabeh yuqimuna al-lail padha jumuni kabeh wengi padha ngakaken apa tahajud iki judono nek pancen setengah saking perkara sing dadekaken subutul iman yaiku napa tahajud. Angel wong sing tahajud iku arep nglakoni soplok imane. Mergo ning kene dingendikaken dene apa sampe ana wong Yahud kok ora apa jenenge ora dadi kafir. Mergo yatluna ayatillahi ana al-laili wa hum yasjudun. Padha maca kabeh ayat Allah ana al-lail aiti saatihi ing dalem pira-pira mangsane lail. Lah kowe nek wengae dalu wae yasjudun sel. Lagi gak iso tahajud, saiki sembahyang isya jamaah. Mergo dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ninggone fadilah sholatul lail. Kanjeng Nabi ngendika upamane kok wong sing gak sholat isya jamaah iku ora padha karo sholat tahajud, umatku ra mesti. Ya, mulane saiki ngisae napa jamaah. Nanti arah-arah ngisak maghrib terus napa leren, nggih. Jadi kalau ora iso tahajud aja sampai gak jamaah napa isya. Mergo sholat isya jamaah iku padha karo napa tahajud. Yo, gini yatluna ayatillahi ana al-laili wa hum napa yasjudun. Utawa akeh padha sujud. Lah sawise salat isya kowe sembahyang rong rakaat. Badhe napa isya terus witir sak rakaat. Iki minimal paling situ. Wis kowe salat liya-liyane wis ning kene ana ayat iki dilakoni tahajud nek iso. Gak iso tahajud salat jamaah isya terus rong rakaat badhe terus ngakoni salat napa witir. Dadi kowe jangkep. Salat maghrib iku minangka witrun nahar. Salat witir ora ana dalu dikai ning gone iki kuwi yatruna ayatillahi ana al-laili wa hum yasjudun. Mulane nenggone witir iku sunate maca kulhu. Paham ya? Bar kulhu kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas. Maksude kowe maca Fatihah kawitane napa? Quran. Kowe maca kulhu kul a'udzu birabbil falaq, kul a'udzu birabbin nas akhire napa? Quran. Dadi jenenge salat tutup kendang. Ya, ini saya tutup kendang ya. Ini wong awam iki ya. Jadi wong awam ke mau Quran yo rasa-rasa. Kowe mikir wae Quran tutup napa? Apa bisa qul wallahu ahad wa a'udzu birabbil falaq wa a'udzu birabbin nas Allahu akbar. Sejak kawitan wis dilakoni, pungkasan wis dilakoni. Niki Allah. Ya Allah Subhanahu wa taala. Iki yatluna ayatillah. Padha maca ing ayate Allah. Wa hum yasjudun. Jadi maca Quran karo napa sujud. Jadi Quran saiki supaya iso kawitan karo nguri kul alhamdulillah karo kul a'udzu birabbil falaq kul a'udzu birabbin nas. Iki mergo akhire Quran kul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Sing godho manusa
kawitane minal jinnati sanging jin wan nasilan manusa lah saiki sing gedhe manusa mulane meh kiamat. Ya Allah nek ngendi kaya aku tak kandhani tukang godho iku kawitane jin. Zaman Nabiullah Adam. Ning akhir zaman jin wis padha mlayu, mergo agama rame. Jadi iki agama iki rame, mulane jine gak enek, medhen ya ora enek. Blangkrong ora enek, mergo ning dinggon wis ana wong sembayang. Setan iku kapan krungu Quran mlayu, apa meneh krungu azan tambah mlayu dawuh Kanjeng Nabi, "Idza sami'a asy-syaitan sautal mu'adzin farra firaran wa lahu durat." Karena setan kok krungu suarane azan mlayu sampai kepentut-kepentut. Ya Allah Kanjeng Nabi. Mulane saiki dunya sing tua-tua sampeyan eling-eling. Biyen wong gabung metu sithik wae wis macem-macem, sing kemamang, sing jlangkrong, sing engko saiki. Mergo kono ana azan, kene ana azan. Dadi setan ngopo bingung. Ya, sekarang tadi. Dia wong bingung, ganas pati ilang mergo diazani. Ning Allah wis ngersakno ora iso ilang godho, mergo nek wis ilang godane setan saiki dipeno ning gone manusa. Mulane minal jinnati napa? Wan. Laisu sawa'a, ora ana sapa Yahud iku padha mindum iku sing Yahud. Lai min ahli kitab iku setengah ahli kitab, ummatun utai umat imatun ingkang jumenengi ingkang sedek yatluna ayatillah moto kabeh pira-pira ayat Allah ana allal inggal pira-pira wengaina apa dalu wa hum yasjudun utai wong akeh iku padha sujud kabeh. Sapa rupane yaiku Abdullah bin Salam ya lan apa Sa'labah iku sing kesuwur ya Sa'labah mergo aku sampai kesuwur mergo gajeno kemenangane wong Islam iki loro iki wong Yahud. Siji Abdullah bin Salam, loro napa Sa'labah. Abdullah bin Salam iki sing gajeno malok-malono wong Yahud iku Abdullah napa bin Salam. Nalika mlebu Islam Abdullah bin Salam iku ning jero, ora gelem ngetokno. Wong loro iku ora ngetokno. Mulane ana wong Islam nek gak ngetokno, mlebu Islam iku ndudono, wah iku sing bagus. Nek ana wong mlebu Islam kok urung-urung to njaluk dadi propaganda. Iku ora patek tenan. Mulane aku gak cocok. Ono dino lagi anu terus dikon pidato gak cocok. Kan ya? Iki tengriki niki. Jadi wong sing disebutkan ning sejarah Abdullah bin Salam. Loro napa Sa'labah. Mergo Abdullah bin Salam niki mlebu Islam, mlebu ning daleme Kanjeng Nabi. Kula kudu Kanjeng Nabi. Kemuli kula. Terus ana bener meram nek kono iki mlebu napa? Islam. Iya bener Abdullah bin Salam yang ngene iki. Abdullah bin Salam matur ning Gusti Kanjeng Nabi, sampean ampun kula Kanjeng Nabi. Wong Yahudi ku ngerti kabeh. Ngerti kebenaran nang pun atas. Kula iki alhamdulillah kok saged mlebu Islam iki. Iki saking bunga Abdullah bin Salam. Napa panjenengan kepengin? Terus panjen wong Yahudi ku atine atas. Iya. Pun sampean tinggal di niki, kula tak dekem teng dalem panjenengan. Wong-wong Yahudi niku sampean tinggal di gede-gede. Ditinggali kabeh. Sampean kang ngerti mengke sinten wong sing lungkang kok ngalim sak Medina niki sinten. Lan wong sing turunane wong alim niku sinten. Ditinggali wong Yahudi sing gede-gede. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya ma'syaral Yahud, man minkum ahadun a'lamu minkum wa huwa al-karim ibnul karim. Sapa sing luwih alim kowe ya? Lan sing anak turune wong gede-gede iki sapa? Faqala Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam fa innahu
Khibruna wa ibnu khibrina anak wong alim kita ni Abdullah bin Salam. فقال النبي صلى الله عليه وسلم كيف لو أسلم عبد الله هل أسلمتم كل من إسلام عبد الله وإسلام كابه والله نحن دخلنا بالإسلام إن كان عبد الله بن سلام أسلم عبد الله بن سلام يقول إسلام ومسلم بالنبوة إسلام فخرج عبد الله بن سلام وقال يا أيها معشر اليهود والله إني دخلت الإسلام وقلت لا إله إلا الله محمد رسول الله فقال اليهود صدق الله فإنك أذلنا وابن أذل لنا bener wong kowe iku pancen anake wong asor lan kowe iku wong asor lho jadi wong ning alim saiki muni wono ngomong asor iki sinten sapa niki Abdullah bin Salam makanya zalim Sa'alabah mlebu Islam nalika Kanjeng Nabi dikepung dening wong Yahudi dening apa nalika perang apa perang Khandaq nalika Waqatil Ahzab nalika perang Ahzab nalika Kanjeng Nabi dikepung wektu napa Khandaq gak ana pangan kabeh dipul ning gone wong Yahudi dipul wong Yahudi kabeh dadi wong Islam gak dikei pangan terus kene mergo negara Madinah iku negara sing penduduke Islam karo napa wong Yahud sing akeh wong Yahud sing pinter wong Yahud wong Islam dadi kuli dadi politik wong Yahud dipol kabeh ning wong Yahud pangan sehingga wong Islam gak pangan dikepung sing ngepung wong-wong sak negara Arab Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iso jamin ning gone wong-wong Islam yaiku ning gone panganan sing rungsok saka sahabat napa Jabir bin Abdullah. Mergo Jabir bin Abdullah iso jamin wong Yahud, baru dijamin wong Yahud. Kalau wong Yahud dijamin dening Kanjeng Nabi, sahabat Jabir bin Abdullah, wong-wong Islam padha warek-warek kabeh. Jadi Sa'alabah mlebu napa? Islam. Kaya ngono kabeh dimok mlebu Islam. Karena mlebu Islam dawuhe Kanjeng Nabi, akhfi islamaka. Samarno Islam yo. Kowe ora ngerti aku gak duwe apa-apa, nek nyatane mangan kabeh. Iya. Saiki pangane Yahudi kabeh, kandhane wong Yahudi. Nek sampe mbantu ning gone wong-wong sing ngepung tak pateni kabeh nek wis padha mirip sing ngepung. Dikandani gak oleh bantu. Ojo bantu kowe delok Muhammad iku kaya ngono. Kaya ngono wong sing apa-apa iso jamin wong pirang-pirang wong sing ngepung bakal mirip kabeh. Lho iki siasate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang sing ngepung iku kocar kacir mergo lesu kabeh. Jadi ya iku sing disebut ning gone saben takbiran wa nasara 'abdah wa 'azza juddah wa hazaba al-ahzaba wahdah. Allah ngiro sing ngepung Muhammad iku padha mlayu karepe dhewe. Nang yo nganggo aturan. Kanjeng Nabi ya aturan matang wong Sa'alabah dikandani wong Yahud. Aja kandha kowe Islam nek kandha Islam gak saya wis Musa, aku iki Yahudi. Aku iki ora kondo, aku kuwatir nek kowe iki entek kabeh. Dadi ojo bantu. Monggo wong sing ngepung iki bakal mirip. Dadi ora ana sing bantu. Mati napa kaliren. Akhirnya buyar, wong Mekah buyar, wong Najd buyar, wong Yaman buyar, wong Lindi buyar. Iki wa hazamal ahzaba wahda. Jadi ora kok buyare terus tawakal ngelunok gak nganggo napa politik iki Kanjeng Nabi rumah sam langgep bos wali kus gak duwe akal ngayeme oleh kurang ajar. Kanjeng Nabi terus kae Gusti Allah wis gak usah pikiran mos karo njaluk ngono wae ayo men politik. Kanjeng Nabi masalah apa
عالم فجازهم به. طبعا وإذ غدوت من أهلك وعلم. الفاتحة. ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لم يحتلم قط طه مطلقا أبدا وما تساءب أصلا في مدى الزمان. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. التوب فلم تهرب وما وقعت ذبابة أبدا في جسمه الحسن. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بخلفه كأمام رؤية ثبتت ولا يرى ظله في الشمس ذو فطن. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وقلبه لم ينام والعين قد أحسن ولا يرى إثر بول منه في عالمه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. كتفاه قد علتا قوما إذا جلسوا عند الولادات سيف يدا بمختاتين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هذه الخصائص فاحفظها تكن آمينا من شر نار وسراق ومن ميخان. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا انفعنا وعلمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم اعطنا عاقبتنا واجعلنا يا الله من أهل الإيمان حيا وموتى وقنا عذاب النار. وقنا من كل ما يسيئنا يا إلهنا دنيانا وأخرانا. اللهم حاسبنا وحاسبنا وحاسبنا اللهم مقاصدنا يا إلهنا يا الله وعسكرنا يا الله برحمتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله.